Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Hestika Priyandasa Putri. Kula kelas 12E, nomor absen kula 18. Ing mriki kula badhe nembang, yaiku nembang macapat mijil. Pomo kaki padha dipuneleh ing pitutur inga slira uga satriya arane kudu antang jatnika ing budi Roro sarta wasis sami barangipun. Cekap semanten kula haturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.